Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, urip ning alam donya iku pancene ya kudu menungso iku dituntut kudu berjuang, kudu bisa nglewati tantangan, kudu bisa nglewati permasalahan. Mergo menungso urip ning alam donya iku wis mesti ana masalah, ya nduweni permasalahan. Dadi wong urip ning alam donya iku ya wis mesti duwe masalah, ngono istilahé ngono. Duwe masalah. Mulane iku dulur. Awak dhewe sebagai menungso diciptakno Gusti kang agawe jagat ning alam donya iki kudu bener-bener bisa gawe pikirane, gawe ati nuranine, gawe rasane awake dhewe, gawe ngadepi tantangan urip ning alam donya iki. Dadi nek panjenengan ora sanggup ngadepi urip iki ya keliru. Dadi ya apa sampean kuwi kabeh ya kudu bisa nglewati tantangan urip iki sing wis dadi kodrate Gusti Kang Maha Kuwasa. Wis dadi cinorek lan cinodrati manungsa diciptakno ning alam donya. Ngoten. Iku kabeh wis ana pengarepane biyen manungsa. Karena apa Gusti nyiptakno panjenengan ning alam donya ya wis mergo pengarepane panjenengan, pengarepane saka wong tuane panjenengan niku wis mesti kabeh. Hukum sebab akibat wis tertanam ning alam donya iki lho. Dadi awak dhewe ya setidake kudu tansah bersyukur diwehi kaya apa ae permasalahan, dikeki kaya apa ae tantangan urip iki ya kudu bersyukur, tapi ya kudu dijalani sepenuh hati. Ngoten. Kecuali dhewe besok-besok wis nang alam kelanggengan. Wis ora kagungan raga. Wis ora kegandolan raga, oncat ing sukma ninggal raga. Lah iki panjenengan wis bisa urip, ngrasakno urip sing langgeng. Ora ngrasakno lara, ora ngrasakno isin, ya ora ngrasakno pegel, ya ora ngrasakno apa ae sing sampean rasakno raga panjenengan iki sampean rasakno ning alam kelanggengan besok-besok. Mulane bekal ning alam kelanggengan niku ya bekal ning donya iki. Golek sangu ning donya ge bekal ning akhirat. Istilahnya kaya ngono kudu. Mulane kabeh iku kudu bener-bener bisa dilakoni nanti ikhlas. Panjenengan ibarat wis berjuang mati-matian ya, tapi ora dikei kesuksesan, ora dikei keberhasilan, ya wis ikhlas, diikhlasno urip iki. Panjenengan wis ngadepi masalah iki demi masalah iki wis sampeyan depi dengan lapang dada, katakanlah dengan sepenuh hati, dengan perjuangan sing ekstra, tapi gak dikei kelar, gak dikei mari, gak terselesaikan masalah, katakanlah ngono ya. Ya wis gak apa-apa, diikhlasno, dipasrahno marang Gusti. Lah iki sing diarani nrimo ing pandum. Pasrah karo pangeran ya iki. Nek panjenengan wis bener-bener apa-apa wis sampean tenaga kabeh panjenengan pikiran. Kabeh tenaga lan pikiran panjenengan wis sampean tokno kabeh gawe urip iki mergo krana Gusti Kang Ageng Jagat ya wis gak apa-apa, iku engko bakal ana dalan lho. Panjenengan ora usah khawatir. Iku bakal engko ana dalan. Dadi aku ngerti wong urip ning alam donya iki wis akeh padha akeh sing sambat masalah sandang pangan, terutama iku sambat masalah permasalahan urip. Iku kabeh iku sebenarnya iku tergantung panjenengan sedaya.
sandang pangan murat marit iku awale saka panjenengan. Sandang pangan seret iku ya awale saka panjenengan. Bu panjenengan iku gak ana hubungane karo golek penggawean, gak ana hubungane panjenengan iku karo iku mah golek sandang pangan. Iku mungkin ana etika-etika utawa perilaku-perilaku sing sengaja mbok ora disengaja karo panjenengan lakoni, panjenengan tabrak. Iku panjenengan kudu dieling-eling tuh. Iku aku yakin permasalahan panjenengan urip iki bakal kelar. Nek panjenengan iso njalani urip sak apik-apike, sak sae-saene. Dadi niku. Dadi sing duwe masalah ya wis tabrak ae. Iki pesenku. Sing duwe masalah apa tabrak ae. Goleki celahe sing endi sih permasalahanku iki sing kudu tak selesaikan. Gak perlu bimbang, gak perlu bingung saiki. Nek permasalahan-masalah utang piutang ku ya wis tergantung panjenengan. Panjenengan ora duwe duwe-duweno, ora bisa ngempet hawa nafsune panjenengan. Iku wis iku kan wis apa jare panjenengan lho. Ngoten. Nah, mulane niku lho. Urip ning alam dunya iki sebenarnya iku ana pilihan loro, kepengin bahagia apa menderita, pengen susah apa seneng kan ngono. Nah, kepengin seneng ya wis iku mang gak duwe yang ngempet. Gak duwe yang ngempet, nek duwe ya disyukuri ngono lho, Tur. Sing penting ku. Gak duwe disyukuri gak apa-apa, sing penting panjenengan ora duwe rasa iri karo wong liya. Iku kok bakale langgeng panjenengan. Kebahagiaane panjenengan iku bakal langgeng. Lah iku bakal bisa derajate panjenengan diunggahno karo Gusti Pangeran. Nek panjenengan ibadah rumangsa gak duwe wis urip sederhana ngene, ora usah iri karo tangga kiwa tengen, ora usah iri karo dulur sing duwe utawa sing sugih. Lho, iki kok panjenengan bakal diangkat derajate karo panjenengan karo Gusti Allah. Nah, sampean gak duwe urip sederhana tapi iri karo wong sing duwe mobil, sing duwe motor gede, mobil gede, mobil duwe omah gede. Nah, iki panjenengan gak bakal diangkat derajate malah disusah-susahno karo pangeran tuh. Ngoten. Urip asline permasalahan urip iki ana ning pikirane panjenengan iki. Ayo ditata pikiran iki ditata. Ati dijogo ngono. Dadi panjenengan mangkane iku. Dhewe iki kanggonan raga ya lho. Dhewe iki kanggonan raga. Disilih raga pangeran. Sampeyan gak disilih raga, ya ora bisa ngrasakno apa-apa. Sampeyan ragane dipateni separo wis ora iso lapo-lapo panjenengan, ya kan? Nah, sampeyan iki raga sik bisa menikmati isi dunia iki. Tapi ya ngono, permasalahane raga iki iso sensitif banget, iso ngrasakno lara, iso ngrasakno pegel, iso ngrasakno isin, iso ngrasakno sungkan, iso ngrasakno apa ya? Beban berat lah raga iso ngrasakno sembarang kali ana ning alam dunya iki. Ana masalah titik wis sampean pikir lah iki mergo raga, Lur. Mulane iku besok-besok ning alam kelanggengan niku bakal raga iki dicabut karo pangeran. Dibalekno maneh marang pangeran. Dhewe ora usah raga, sing penting awak dhewe iku bisa njalani kehidupan ning alam dunya iki supaya gawe besok-besok gawe iki sangu ning alam kelanggengan madhep marang pangeran. Bekale perbuat sing apik ning alam dunya. Wis iku pokoke. Pepiling kanggo panjenengan lan kula. Lane aja sampe ngelarani atine wong kudu sebenarnya sing dadi patokane menungso. Yen menungso iki bener-bener iso nguripi iso urip sing sampurna ning alam dunya iku sebenarnya iku ora pisan-pisan ae nglarani atine wong, gawe gelo atine wong. Iku lho sebenarnya sing dadi patokane menungso. Yen menungso iki bisa jalani urip ning alam dunya iki melu jejake Kanjeng Nabi kuwi iku lho. Sebenarnya iku. Pun saged nerapaken apa mboten panjenengan. Nah niki kula nggih belajar nerapaken mboten gawe gelone ati wong, mboten nglarani ati wong. Nggih nerapaken sifat Kanjeng Nabi sing sejati ini. Pun nggih. Monggo
sami-sami kula kalih panjenengan sedaya nerapaken sifat ngoten niku. Muga-muga dhewe saged berkalan barokah uripe kanggo bekal ning akhirat utawa ning alam kelanggengan. Akhirat iku jarine para ustad ya. Aku iki wis jare-jarene lah ngomong-ngomong akhirat iki. Tapi yen ning bahasaku iku alam kelanggengan. Mergo langgeng dhewe ora ngrasakno lara, ora bakal mati maneh lah katakanlah ngono. Iku arane alam kelanggengan. Pun dek saya sakmenten mawon nggih ngapunten kata pek menawi enten kelepatan lan kekilafan kula nyuwun ngapunten kula pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.